Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten kanca-kanca. Perkenalke awak dhewe saking kelompok papat. Perkenalke kula Zulfa, kula Aisyah, kula Zeta, kula Kalila Hasna. Dina iki awak dhewe arep gawe jajanan pasar saka singkong yaiku Utri. Tonton kanthi rampung. Bye bye. Apa wae sih Kak bahan-bahane? Bahan-bahan yang digunakan yaitu singkong pendem, gula jawa, gula pasir, kelapa parut, Lan ono uyah. Terus pirantine apa wae? panci lan kukusan, kompor, baskom. Terus cara nggawene piye? Pisanan cepakno singkong lan kupas ping kanthi resik. Sakteruse kumbahan singkonge kanthi resik. Bar kuwi parutan kanggo parutan kanthi rada alus. Bar kuwi cepakno gula jawa lan paruten ngasi rada alus. Sampurna kabeh bahan-bahan kuwi mau dadi siji ing baskom. Aduk kabeh kanthi kecampur rata. Bar kuwi siapno godhong gedhang lan potongan dadi bagian sing cilik-cilik. Lebokno adonan ning godhong gedhang kang wis dipotong cilik-cilik. Tekuk lan cepit bagian ujunge. Siapno panci kang wis diisi banyu lan lebokno siji-siji adonan kang wis dibuntel mau. Bar kuwi kukus adonan suwene 20 menit. Alhamdulillah, utrine wis mateng. Cepakno piring lan wis siap dipangan.